Unen-unen iku dudu mung tembung kosong, nanging ngemu makna lan pitutur kang jero. Unen-unen wong Jawa kari separo iku asring kapireng ing jaman saiki minangka pralambang yen ajining kabudayan lan budi pekerti Jawa wis wiwit susut sethithik-sethithik. Wong Jawa sejati miturut piwulang para sepuh iku ora mung katon saka basa utawa sandangan, nanging saka laku lan rasa. Ana pitutur lawas, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nanging ing jaman modern kaya saiki, akeh sing isih nganggo basa Jawa nanging wis ilang unggah-ungguh lan tata krama. Mula diarani kari separo, awit wujude isih ana nanging roh lan rasa wis wiwit luntur. Para pinisepuh kerep ngendika, urip wong Jawa iku kudune ngugemi prinsip eling lan waspada lan uga ngelmu sabar lan nrima ing pandum. Iki cedhak karo piwulang agama, kaya ungkapan Arab, inna ma'al usri yusra, saben kasusahane ana kemudahan. Lan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing ngerti awake bakal luwih cedhak marang pangeran. Wong Jawa biyen gandengake kawruh kebatinan karo nilai spiritual supaya urip luwih seimbang. Nanging saiki akeh sing luwih ngoyak gengsi tinimbang budi pekerti. Basa krama alus saya arang digawe, unggah-ungguh marang wong tuwa saya entek lan rasa tepa slira saya tipis. Iki sing ndadekake unen-unen wong Jawa kari separo. Yen wong Jawa wis ora sak jroning jiwa maneh, mung njaba wae. Separo sing kari bisa dianggep minangka pratandha pangeling. Ora ateges wong Jawa wis ilang kabeh, nanging dadi pepeling supaya bali marang akar budaya. Wong Jawa iku sejatine sinau ngendhaleni hawa nafsu, ora grusa-grusu lan luwih ngedepanke harmoni. Nalika wong Jawa lali marang pitutur leluhure, budaya dadi mung tontonan dudu tuntunan. Upacara adat mung dadi formalitas tanpa ngerti maknane. Nanging yen isih ana wong sing gelem nguri-uri basa, unggah-ungguh lan rasa andhap asor, tegese separo sing kari iku bisa dadi wiwitan kanggo urip maneh. Mula pawedhar iki ngajak supaya ora mung bangga dadi wong Jawa, saka jeneng lan asal, nanging uga saka laku. Kaya unen-unen Arab, al-adabu fauqal ilmi, al-adab luwih dhuwur tinimbang ilmu. Wong Jawa sing sejati yaiku sing bisa nyawijikake kawruh lan rasa, tradisi lan iman supaya urip dadi selaras. Dadi unen-unen wong Jawa kari separo iku ora mung keluhan, nanging uga panggilan kanggo eling. Yen separo wis ilang, ayo sing kari dirumat, dirawat lan diuripake maneh supaya generasi sabanjure ora mung ngerti jenenge Jawa, nanging uga ngerti rasa lan maknane. Wallahu a'lam, mugi dados pangeling lan pituduh tumrap